Lah iki atik gedhi men iki bangsane apa iki? Gak digumune nek wong iki wae. Iki tebengan to, Pak? Ora. Apa, Pak? Yo iso tebengan ya Allah. Tolong. Apa iki, Pak? Gedhi ngene. Iki lemari patang lawang. Lemari. Patang lawang surung. Lah atik gedhi kaya ngene, Pak. Di tak sepile wae. Delok. Tak dudohi jerone. Lah. Lah. Iya nek ajine lho, Pak. Lah. Apik ngene Ini atik. ada lagi obat, ini pes kandel kayu jati tua. Kayu jati tuwek tenan. Delok jerone nah. Lho. Digantung kena waduh. Digantung. Iki apa saiki apa nggantung gamis kae, Po? Iya. Oh, iya. Delok kuwi. Lah dalape anak apa nih bali kuwi? Oh iya malah iki malah ada loh. Ada apa iki? Jilbab. Atik ramen saiki. Apik ya. Apik tenan. Delok Kayak kae. paling gubon tau apiknya. Boleh loh. Gubon. Lacine bareng atik. Lho enek latine. Iki sebelah kana delok, kana. Lah dalah iki. Sap-sapan ini, Pak. Iki klambine wong 2 RT ya sedeng wae. Wong sak kelurahan sedeng kok iki. Pira, Pak? Ngitmu pira sih? Iki kayake ya 10 juta nek ngene iki, Pak. Lah loro tuane iki. Genah pira? Juta. Iki genah tenan. Genah kok iki. Lah katik murah men. Ora enek lacine kok. Enak laji nih. Lah apik tenan 5 juta. Kok wedi kok iki. Heeh. Katik wae minggir apa? Minggir tak sepilne sik. Ya 5 juta ini gone Rengga Furnitur ya, Pak? Iya, Pak. Rengga Furnitur atik murah tenan nek dodolan. Lah iki atik gedhi men iki bangsane apa iki? Gak digumune nek wong iki wae. Iki tebengan to, Pak? Ora. Apa, Pak? Yo iso tebengan ya Allah. Tolong. Apa iki, Pak? Gedhi ngene. Iki lemari patang lawang. Lemari. Patang lawang surung. Lah atik gedhi kaya ngene, Pak. Di tak sepile wae. Delok. Tak dudohi jerone. Lah. Iya nek ajine lho, Pak. Lah. Apik ngene Ini atik. ada lagi obat, ini pes kandel kayu jati tua. Kayu jati tuwek tenan. Delok jerone nah. Lho. Digantung kena waduh. Digantung. Iki apa saiki apa nggantung gamis kae, Po? Iya. Oh, iya. Delok kuwi. Lah dalape anak apa nih bali kuwi? Oh iya malah iki malah ada loh. Ada apa iki? Jilbab. Atik ramen saiki. Apik ya. Apik tenan. Delok Kayak kae. paling gubon tau apiknya. Boleh loh. Gubon. Lacine bareng atik. Lho enek latine. Iki sebelah kana delok, kana. Lah dalah iki. Sap-sapan ini, Pak. Iki klambine wong 2 RT ya sedeng wae. Wong sak kelurahan sedeng kok iki. Pira, Pak?